Sampeyan iki apa sih? Lampir ku apa sampeyan culno? Lah wong aku iki tak gelut malah sampeyan culno. Sampeyan tanggung jawab. Wis tuwek ku yo aja bengker ngaliane gelutan ora pantes. Lha ora gelut ngono jane tak goleki ya malah sampeyan culno. Tanggung jawab endi saiki lampir kurang ajar. Lah jane ya wis tak kandhani tapi ora kena ditoto ya apa maneh. Wis saiki sampeyan kudu tanggung jawab. Lampir sampe iki golono sampai ketemu. Kowe wis ketemu terus nang omahku. Aku gak ro jawani. Lah iya, lah golek-golek nandi endi omahe, papan pernah endi. Ya sing tak mlaku-mlaku pisan ae lek ngono wis cek medhok. Oh, anjene tong bajul gendang iki. Iso mak lampor ditulno lho ya apa ngono iki. Lho, lha iku lak wira sih. Wah, arek kok tambar turu ku ya apa lak ngono. Tangi. Iso tambar turu ku lho apa sih? Aku iki ora turu. Aku iki mang ketemu wong aku gak kenal. Kala aku gelut, pecoke gak metu. Lah wong jane bayarne kurang nang aku gak jangkep. Iya, sama yo ngono guru. Wong nang murid ya perhitungan. Aku tuh digolek anu aku, digolek mungsu aku gegel ati kowe. Dikantem ya kabeh sak ketoke wong. Aja ngawur. Ora ngono. Aja ngawur. Terus ngawur terus. Aduh. Mesti nyangsan. Ya, itu aku apa mudune? Tiba loro. Ilmuku gak iso mumbul, mek ngilang tok, gak iso balik. Lho. Mos awak iki liyane rek tapuki wong wedok. Dite wong wedok. Iki yang golek guru sing iso latih ngono lho arek wedok ya ketemu. Infone dendi ya, telur. Ya opo? Gelut kalato. Angke iki. Tak metu wis. Wong wis mari. Lakoni. Ilmu ajianku. Si monyong. Lah kok ono uang. Tapi kayak belante. Tak parahnya tak jajale sih. Iki ono blante tibane. Blante tekan di sampean. Matamu kero aku iki pendekar. Lha kok nyalano aku, Bos. Lah wong pakaianmu iki blante, Bos. Ngawut ae. Aku lek sampean pendekar aku pengen ngetes ilmuku ta. Ora aku ah. Ora lho, Bos. Aku Joko Kembung. Hah? Kita ini sama Joko Kembung. Aku tidak ada ilmuku. Tak tes sampean. Lapa dek ngono-ngono. Ya cok ngono cak, aku kita ngamuk. Ya sampean iki ngene batuk barang sih. Ayo lah pengen jajal. Si kurang siap aku le. Ya apa sih? Iya, iya. Ya.
Wah, apa iki? Iki lho jurus andalanku. Kami rame. Wow. Kenceng. Gendeng-gendeng tak bagane aku, wah. Tenono kon iki lho mung semuwi kok. Loh, kena ketek. Loh. Oh, koyo wiro iku. Perlu dijajal pisan arek iku. Iya, wiro. Ayo jajal ngono pisan ae wis, Bos. Oke. Aku bawaan karo sampean. Oke. Deal. Ayo. Waskon. Ayo. Salamu dhewe melapon ndedepi wong gelut. Ya iki, Bong. Ayo. Wong dhewe, Bong. Oke. Aku lah gak jarak ah. Lapor dodot. Kepingin rasakno ilmuku ah. Alah, lek wong loro iki ambek iki, namine lho mbek aku. Lebih sakti. Uranmu raimu iki mari ngalano aku ah. Masa aku yo dendam dah. Saiki kon nek watumu. Ora ku toko kembung. Los. Ini nunggu tak kandani, sini nunggu tak kandani. Nunggu. Ini musuhan. Ya nunggu sih. Oh, maksudnya apa? Joko kembung. Grandong. Apa gelut mang? Wis arep kurang wong aku ngetes ilmu karo Joko kembung. Lah saya ate nglawan aku. Sapa ngerti menang? Lah bener lapo anu dedek. Lah aku delok wong goblok iki. Raimu lapo aku nang pring-pring barang. Oh, tergeling. Terus sing ngelawan aku sih sapa? Langsung wong loro. Ya mesti dah. Ayo Raden. Oke. Aku dapat. Ya. Ayo aku bom. Ayo. Dua, tiga. Royokan. Ya arek zaman now. Royokan. Dari sini kami ayo. Lapo sih kalau ini kerucuk iku lian tukarane gak ono putuse. Iki nek tak buyarno ya tetep ngene jian. Lah iku wong iku sing tau ajaraku. Ayo Rebel, anu. Cepat aku ngene lho mbak awakmu kok. Wong wani dikeroyok dulu, ben tanteni. Lah kok tambah aku sing dikeroyok. Lawang ilmu ni masak mono kok mau iso ngilang. Karena andi wong mang. Tuh. Kuwi barang yo ilang. Awake mang lah yo gelut ah. Ayo lanjutno saiki. Wis. Tak aku wis kesel, tak balik mulai ae. Emben ditutukno ae dhewe. Oke, siap.